Siang Pantoratri amung cepta pukulun tanul iwan kaeksi mila katur kang tunda maneh sasat arageng ulun kang sumembah Cara wujengan dika sangat dipenemban Begawan Durna. Kula ngaturaken pasegan Panakrami mugi konjuka penemban. Kawula nuwun. Awit kasempuk berkah pangestu paduka ingkang sinuwun Sang Prabu Rukma suwan kula kanthi karaharjan taklim kula mugi katampi. Inggih inggih penemban kula tampi amewah ana rah daging kayuwanan anak Prabu Urupati sami karaharjan kawula nuwun inggih Kanjeng Paman Prabu Raharja bisuwan kula pangabekti kula katur. Inggih inggih Ger sangat anggen kula nampi dawuh sami-sami Kirana Patih Harya Sengkuni sami karaharjan sinuwun awit saking berkah pangestu paduka Kanjeng sinuwun ing Kumbina Raharja bisuwan kula. Inggih kajawi saking menika peremban bingahing manah kula tanpa upami sak sampunipun sangat dipenemban kepareng rawuh wonten negari Kumbina. Inggih Sang Prabu mugi dados mening kawuningan daya-daya sowan kula wonten kersa paduka ingkang sinuwun rikala semanten kula ngaturaken nawala pengamar menawi kula kepingin badhe mengku garwa kelawan ingkang putra sekari kedaton Kumbina pun Rukmini. Nawala ingkang sampun kula tampi malih Rukmini purun kula wengku namung kedah saged batang cangkrimanipun ingkang putra putri sekari kedaton pun Rukmini ingkang winatan sejati ning lanang sejati ning wadon. Lah jenenganipun saged dipenemban kula sampun saged nampi menapa dipun keparengaken menawi kula badhe sabejagong kaliyan ingkang putra pun Rukmini. Lah menawi to mekaten sumangga perempat kuwatir manjing wonten beting Datulaya kula ingkang badhe nderekaken jengkar paduka sangat dipenemban. Monggo monggo perempat kula dherekaken sesareng-sareng sak lampah kula.
nilari saya kadriya Triasmara marang risang kadirate Arate ratu-ratune wong cakra kembang Kanjeng Rama kok ngaturaken pangadekti kula mugi kunpun. Ya. Urmini banget panamarinipun bapa, pengedunipun bapa Tampanana. Kapundi paring pangestu paduka saengga jejimat paripe. Kajawi saking menika Kanjeng Rama kagiat raos yang malah kula sak sampunipun paduka Kanjeng Rama paring rawuh. Ya. Nini Burhanira marmanipun bapa rawuh rajane Mardika Putren iki ingkang wigati nderekake rawuhe Bapa Prembansang Begawan Durna ingkang rikala semana nglamar kelawan jeneng sira. Nanging rikala semana sira darbi panyuwun gelem winengku ing kakung nanging kudu bisa njarwakake tembung sejatining lanang sejatining wadon. Rak ya mengkono. Kawula nuwun inggih. Nah, Penemban sing saguh bakal njarwakake. Mula saking menika semangga Penemban kula semanggaaken keparing paduka. Inggih, jinuwun ngesaken dawuh. Rukmini wonten timbalan kang dawuh Penemban. Nah, dina iki daya-daya pun bapa ngrawuhi marang Mardika Putren wis antuk palilah saka ingkang Rama. Sinuwun Prabu Rukma. Kala semana aku wis ngaturake nawala penglamar ana ngersane ingkang Rama. Kang Rama paring dawuh karo aku uga lumantar nawala. Rukmini gelem diwengku sapa wae ora nampik priya nanging sing bisa medharake sejatine lanang sejatine wadon rak ya ngono niki kasihan. Nah dina iki aku sing bakal medharake terus pundi Penemban ingkang dipun wastani sejatine lanang sejatine wadon ngene Rukmini sejatine lanang kejaba wis kinudrat saka keparing Gusti tinitah dadi wong lanang. Lah, kewajibane wong lanang iku apa? Kewajibane priya kuwi apa? Yaiku ora ana liya kejaba mung ngayomi nentremake agawe bagya mulyaning garwa. Mengkono mau. Mekaten Penemban. Ya. Lajeng sejatining manita sejatining putri menika kados pundi. Nah, sejatining wadon kejaba wis tinitah kinudrat keparinging Gusti sira iku mau wanita. Adile wanita kuwi mau kudu manut miturut reh perintahing kakung. Apa kang dadi kekarepaning priya apa sing dadi kekarepaning wong lanang sing minangka dadi jatuh kramane minangka tetimbangane kudu tansah manut miturut apa kang dikarsakake dening guru nadine. Ya ngono apa ora? Sangat Penemban. Ya piye? Menika leres menapa ingkang paduka dawuhaken sampun boten sisip. Nanging wonten ingkang panjenengan tilaraken wonten saperangan mongko menika ingkang wigatos. Lho, sing wigati bab perkara sing ndi? Menika ora perkawis kewajiban. Wajibaning priya lan wanudya. Lah iya, sejati lanang sejati wadon ya ngono kuwi mau. Lah iki menapa kok paduka mboten kerembak bab perkawis katresnan? Paduka paring dawuh kados ngaten menika kala inggih menika leresipun bab perkawis kewajiban menika leres. Nanging menapa kewajiban kala wau boten kinantenan katresnan.
Menawi manah menika mboten tresna menapa ginanipun kewajiban menika kala wau penemban. Lho, lah nyatane karepmu kepiye? Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan keplok kene ora tangan loro ya ora muni. Panjenengan tresna kaliyan kula. Ya pancen mengkono. Nanging kula mboten tresna kaliyan paduka. Tresna menika suci penemban. Tresna menika suci peparinging Gusti, mboten saged kapeksa kados cara panjenengan menika. Ora dalah. Rukmini kuwi nyepelekake kawan Begawan Durna. Mongko apa sing dadi penjalukmu tak wedharake. Kok dak tembungan bab perkara katresnan. Rukmini, mandheka dhisik. Nyata laruta saking Gudha Sang Kuru kula yen tanah sang Sri ilang tak kedhepake Rukmini. Yo mlayu nyandi wong wadon Kurubyuk Kabutan Pinjung. Nyandi playumu kowe? Brahola segunung anakan. Dalah. Ayo, jangan perlu Kurawa. Keroyokan aku lega dengan parang. Oh! Pak, ayo!
anakku Ngger. Permadi, Permadi. Kula tur bapa. Ya, ya pangatekmu wis tak tampa. Permadi. Wonten dawuh. Aku iki dados saka negara Ngastina. Panjangkaku kepengin aku iki bakal mengku garwa kawan Si Rukmini. Inggih. Jalaran saka pancen aku iki semataun-taun ora cecaketan kelawan wanita. Karep aku kepengin palakrama. Lho sampean pun pisahan kali bojo sampeyan to, Mbak? Pisahan lho. Nek pegatan kok iso ya, Tru? Pegatan. Lah ya Begawan Durna. Bojone rak belu. Wis. Belu ra ini. Lah ya biyen ki le nikahan ki kantor KUA-ne ngendi? Ini cangkem iki wis rasah cerewet ngrembug angel-angel, Pak. Ngene ya Permadi tak rewangi aku batang cangkrimane Si Rukmini sejatine lanang sejatine wadon. Wis tak batang. Lho kok dheweke ngendani mung bakal tak telesike karepmu kepriye? Tak oyak pelayune. Ora ngerti ana brahala. Ana buta gedhe sak gunung anakan. Ngreridu anggonku bakal palakrama kawan Rukmini. Aku njaluk tulung ya Permadi, cekelen buta aku patenono. Patenono Permadi. Nggih, Mang. Pateni Ndara Permadi. Ning Mang tekokke sik karo Durna. Wani pira? Udah, wani pira apane? Satya ora kena kaya ngono kuwi. Apa kula mekaten sampun Waspato sing penggalih. Mangke kula kang badhe nyepeng brahala. Ya, mangsa boten perlu patenono pisan.